Tangane iso kejlungup-jlungup. Di mana mendem gadung bae aku. Wah. Rezeki gak kelawan-kelawan pancen awak kadung pawaan kembang. Oh, kayak magang bulan. Kepethuk cewek diuncali buah-buahan tak emplok susur prasaku rambutan. Iki kaya Pak Mujeni lah iki. Iki ngono salahku dhewe. Kayak buta klidik. Para saudara dan saudari celana bedah nek ngarep buri. Kabeh iku kepingin
anak pinter lan ngerti sepalike anak kudu duweni pedoman mula aja seneng anut-anutan nek sing dienut sampe salah dalan akhire dadi wong sing gak karo-karuan mula anak nek wis yo nyambut gawe apa maneh atoparan sing temen lan jujur tumindake ayo sing gemi nyimpen kayane ojo ambur-amburan sing gak ana gunane pentungane wong tuwa wedok lan lanang dongakno anake lancar oleh tolek sanjang pangan contone kula niki dulur anak sing teladan bareng urip wis enak bareng wong tuwa iso bales dendam anu aja dioper loro tadi dioper telu tambah banter ayo iya bayang lawan kudu duwe kerja sampingan kanggo nambah penghasilan kula niki selain seniman buka warung no pinggir dalan bangunan konco akeh kabeh langganan aduh larise gak karu-karuan sedina entek tantangan rong pintal esuk sing kae buka kula sing andhok pating gemliya supir prau dolan konco becak segorong atus kate ajang cikrak wong dodolan kudu goyang-guyu kate murah narik wong tuku segone akeh mbayek gedhe krawon paku apa maneh diarani jajan waduh lari sing gak karo-karuan kate gedhe ning liwati ukuran onde-onde sadase kucing isine peloran pancen pinter dagang wong nyatane bareng totalan aku marung se oleh saulan meja kursi TV kokot entek gawe torokan namung semanten kidungan kula salah boten para walah ngalah-ngali sik ngidung lah ngene kok iso numpak motor bareng lek repot tapi sik bayar separuh montore iki bane ilang telu iki ya apa iki banawi gak rene blagrak gak karuan wah iki cak lho monggo lho kula sanes dulur sampean kok cak-cak tukang becak lho sawane ngurmati tapi ngenyek wong iki mosok karo swara kaya suarane Gita iki. Gita sapa iku? Gita Darsono. Yo, kula niki ndelok gandeng mosok ngeten tukang becak ning sampeyan niku mbok didelok. Oh iya aku. Ya, aja. Tukang batu ayo. Oh, tak ancat-ancitno kabeh.
tukang batu, tukang becak koyo ngene tukang batu ngene tapi nggih mun ngenyek tukang becak tukang batu. Kadang-kadang lek mun nglencer nggih ganteng nggih enten. Penggawean bukan apa-apa sing penting pribadine kali wong. Lah ngoten. Betul. Harga diri seseorang enggak dilihat dari kerjaannya. Nggih Bu Guru. Alah sok ngomong ngono ta Cak, gak suki aku. Lek ndelok potongane kados Bu Guru. Sampeyan badhe mulang ta? Edan. Oh, bae menawa. Potongan kayak gini lho, pantes. Wis gak pantes lek Guru. Aku ki tondo kembang. Lho. Aku ki yo gak pamer lho. Oh, kembang amben. Kembang amben. Oh, sik enom. Lah bojone mati napa pegatan? Kula niku mboten mesti. Lho. Oh, lali. Lah biyen nek napa pegatane napa urip napa pegat pati? Ditinggal niku kula mboten eling. Oh, sik semaput. Oh, nggih. Wah, wong gendeng rasane. Oh, ditinggal kira nyambut gawe napa ditinggal rabi malih? Pecah. Oh, matine kena napa? Nangis kula. Aduh. Ya apa? Kenapa ngoten? Kaya iso gak iso nyicil koperasi. Kok sampe nangan-nangan. Kula lek sampean temriki kadek nangis sing padha kula nggih kudu mrebes mili. Kula dadak eling bebek kula. Bebek. Nggih, persis sampean. Mosok sih? Nggih. Potongane? Nggih, potongane persis. Minggat. Sebabe? Nek ndok arisan. Ya senenge aku ya gak podo. Soalnya aku kan sih turunan Nederland. Oh, Nederland. Bapak Belanda, Ibu pundi? Ibu. Nggih. Mano aneh. Betatu. Oh, betatu. Wong jodoh gak kena semono. Kadang-kadang orang kota dengan orang desa jodoh. Kadang-kadang orang kota no alas ya jodoh nggih. Tapi kula seneng, kula nyebut. Wong iki ndelok aku mesti anu. Meni senenge suneng. Kajeng enten. Aku menawa Joko lho soalnya aku eling-eling kok jamu ngono. Nggih. Kula nggih kula Joko wae Joko Dolok. Ya ngono ndelok ambune ku Joko. Nggih. Niki wis adus iki ambune ngene. Gak adus tambah nemen ambune. Kok Joko niku mambu ta? Ika iki ngerti. Oh Ike. Nggih ente nggih ngerti. Iki ngomong apa mblakrak kan. Kula wau lak ngomong kali kanca-kanca 1000 rupiah mbak niku 1000 nggih. Nggih. Sing dhuwit 1000 napa? Lho ngemis ta sampean? Lho mboten sih. Wah zaman mungkin. Iki enten 10.000 susuk enten. Oh susuk. Nggih. Nggih, benjene susuke dhuwit kula beto dhisik ya nom. Nggih. Sampean ngoten? Nggih. Monggo kula lapuraken. Ah, wong iki kaitane gak anu tuh mau sengak omongane. Kasing tempun di sini. Kula niki badhe niku lho nawakaken dagangan. Oh, sampean iki pedagang. Nggih. Kula enggak ada. Enggak ada napa? Enggak ada selebor rusak. Ya napa purun ta? Ya napa sih? Lu dagangan apa sih? Oh, kula macem-macem kok. Pokoke bati mboten apa. Pokok badi, kados piring kuno. Nggih. Wong kuno. Lho mboten. Oh, bae wong kuno waktu lalim enten. Iku kuno niku. Lah jare sembarang ngono. Tangga kula niku golek mumi. Mumi, waduh sing mumi saged urip malih niki. Nggih. Waduh golek angel niki. Nang luar negeri niki. Sampean mawon. Kula didamel mumi. Nggih. Sampeyan dhisik napa? Ah, wong bener-bener kayak mumi. Oh, sampeyan iki sinten jenenge? Kula. Nggih. Sesmeti. Wah, rek. Wong wedok jenenge Sapun. Sampun. Ses. Meti. Meti. Sing ses ngono lho, aku Oh, malah ses. ses. Tapi untuk kudu dipreteli dhisik. Iso ngeses rek iki. Kenalaken. Sinten? Kula. Nggih. Adikne Rai Kapur. Oh, mesti naik gedek. Sampeyan Rai tembok. Ah, jeneng kula Kartolo. Ya ampun. Aduh, nggih. Iki maksudnya Aduh, nggih lho kumat pisan ya. Dikandani mundur-mundur gak karuan. Iki kula Kartolo Oh, nggih. jaluk tanda tangane apa? Ditulis teng sapu tangan apa teng kertas napa teng klambi? Mboten teng geger. Oh, teng geger. Saya sampean tulis teng geger kula tak golek paku dhisik. Saya golek paku dudur rek situ rek. Tak tulis sing rada jero. Pun wonten ta Cak, wong jenenge pengagum. Lho nggih. Enten bos. Bos Niki. Oh niki. Lho. Aduh. Wih. Sapa iki? Iki tas kepenak. Oh, ngomong Tas kepedhok aku ya sik tas gak kena dipercaya iki omonganmu ngono jarene
prestasi. Waduh, prestasi. Apa prestasi? Masalah apa prestasiku? Hah? Prestasi masalah apa? Enggak, aku gak mikir apa-apa. Jare ambare wedok putus asa ngono saiki. Oh, senien. Apa? Senien semakin pun boten. Seninya niku apa lho? Iki lho tas ngenalno, aku ndang tukang becak lah yo ngenyek ta. Lah niki lho, Mbak. Iki dede Niki pacarmu, jeragan iki. Oh. Niki jeragan. Kuwi Kecot. bekecot. Jeragan kecot. Sapa jeragan? Peno. Kan iku jare sapa? Lho. Meneng wae tak kala jeragan kok. Kan iku ora iku aja ngawur mawur. Lah nggawa tas kok. Iki mesti tukang untu iki. Lho ya, diwara jeragan gak gelem. Tambah ngenyek, mosok ngene tukang pangur. Kok tukang untu? Iki kan iki nyemoni aku. Kan tukang untu lho. Ngoten soalnya sampe. Delokno apa dasine iki? Lah dasi dia diselok tapi ngene iki lho. Ini lho, ya. Apa sih? Ngenyek ya mbak aku. Lho, wong wedok biasa lek ngenyek iku ada rasa. Kandhane lho. Ya ngeten lho niki dudukan wong sembarangan. Gak sembarangan aku ngono. Anake wong gendeng. Lho. Lah, ya. Niki anake wong ganteng, bapak ning ganteng. Ganteng kok bintang gendeng. film. Bintang film ning film karton. Sapa sing karton? Lho. Kan Kenal. film karton sih lho. Kenalaken, tangane lah alus. Oh, Himen. Niki macane niku, jane Himen. Sing ditumpaki niku niki. Kan ngawur lah arek dhisik kurang ajar lho. Wis tak kenalno dhewe. Engko diarani aku perantara, kenalno dhewe. Wong peno lah nggo montor sih, Mang. Nggo montor. Oh, sing disurung iki, Mang. Loh, niku jange harga diri ku. Wis kenalno dhewe. Monggo kenalaken. Iki rondo kembang, kembang Jepun. Kembang Jepun, kembang. Oh. Aja Kenal. ngomong ngono ta aku Iya. isin. Sampean Pundi jempolan sampean? Wah, Iki lho jempol aku. bahaya kira anu. Lah, yang ini ditakoni jempolan. Kon, sing didelok kan jempolan dhisik. Lah iya. Takokno, enten apa kok jempolan didelok? Arek iki antarane ketagihan jempolan. Mesti ana condrone wong golek wong wedok ndelok wong lanang mesti jempolan delok dhisik. Nek wong lanang delok wedok. Cendian. Citoke. Kan kenalaken. Kena tangan ta. Pundi tangan sampean? Tanganku tak gadekno. Oh, Sampean iki lho cak takoki apik-apik kok. Lah kon kenalan kok tangan sing kon takokno. Takon dhuwit tak takon Lho, takono dhuwit niku. takono dhuwit. Ngene aku duwe. Waduh, kartola iku ya nurut ae yo. Lho, gak ngono aku Seneng aku. demi kanca seneng nggih. Nggih kok kecot. Gak enak lho. Nyenyek, kencek lho. Aku disangan koyo bekecet. Tapi urusan sembarang saged kok niku. Oh nggih. Ngurusi bola ruwet. Iso. Sing jelimet-jelimet. Jelimet-jelimet. Petan barang iso. Lho, kok niku kok sing ringan-ringan tok ae. Ngene lho ya, kon tak kandhani. Gak kok kenalno ta jenenge, Mas? Iki jenenge Mas sama. Sama. Ya durung. Sampeyan iku. Kon mang lak ngomong mencra-mencring ngono mang. Lah ya, meti kopengmu ku ndi? iki lho. Kok takon kuping mari takon tangan-tangan kuping. Jenengmu lak Meti Ulamdari. Ya, heeh. Ulamdari. Heeh. Bener? Iya. Ah. Meti tok kon tambah-tambah saiki. Kok niku wah, aku isin nambah kartola lho. Cekno mantep kok. Mantep penguas biasa. Lah iku gak sampe jenenge. Meti anake wak Kadiren. Ah, ojo bongkar rahasia ta. Wong tuwa gak dikatut-katutno. Lah iki ana Pak Mijan iki. Terus antarane sak kartola iki sosok sensis. Wah, kan wong marung-marung ngetakoni jenenge bapakku lho. Malah jan wong atase Lho. nduki mijen. Iya. Tapi bapake jenenge Mijan anake sinten? Freddy. Freddy. Lah nyeluk iki pret. Ngono. Kok jenenge asuku. Tambah nemen lho. Kon niku tak kandhani Apa apa? sehat temene jeneng sampean? Roy Markun. Tak kandhani. Kok gak mati ya? Lho, tak mati sing Kaboten jeneng. kaboten jeneng wis ket biyen kok. Iki lho apa sing tak gawa iki angketmu? Iku tasmu. Sing ngomong sapa? Lho. Lah tasmu ta? Jare sapa kon iki lho? Lah kok gawa? Lho, aku iki gawakno jeraganku Lho, lho. sik gerakan mang. Ya apa ya? Ya apa sih lho? Wah, iki bos unit 2 ta. Kok unit 2. Lah bosmu ndi bosmu? Lho, iki kan pas ngombe cau iki. Apa tak? Cau. Bosmu ngombe cau. Iya. Gak gumo ta? Mau kon jangan bayi ta ya apa? Kok gumo? Oh, tron. Oh, iki warok Ponorogo iki. Lho, lho. Oh, Waras lho. Pak. Iya. Waduh saking pundan. Mari mudun lho. Lo mudun iki napa? Wowong. Oh, ngapur. Mudun saka pesawat. Lho, niki napa pesawat napa? Telepon. Pak, pesawat telepon. Aku mari teko Bali iki. Oh, mari Bali. Mulane kon gak petuk aku mesti aku nang Bali. Nang Bali napa, Mon? Katokmu sing suwek iki. Ngawur ae kon. Pergi Bali. Pergi ke Bali. Niki sinten sing niki? Lho iki
gaweku iki. Oh, ngono cari bose awakmu kon. Oh, rupamu kok cebok. Ngawur ae kon iku. Asman. Sing dadi bos iki sapa sih sakjane? Aku. Gak aku ta. Lah lha apa? Ngawur. Iki cerita. Mas menang e. Mulane kate metu ku titenono dhisik kon. Kok dhewe ngono percaya delok untu kok jangkar iki tak. Oh. Ya Pak, sing penting sanes wajah, sing Iya. penting niku nyambut gawe. Oh, iya. Temen, Iya. kenalaken iki enten tiyang badhe kenal kali sampean. Songkrok nih, Grup. Songkrok. Angkrok. Songkrok iki, Grup. Angkrok. Masalah Songkrok. Nalah. Monggo ning sampean kenalaken. Sampeyan nek enggak ada hubungan napa-napa, nggih pedagang kian. Iki nggih urusan pedagang. Iya, iya. Sik, Pak yo. Pak, Apa? sampean ket mulai Bali. Iya. Nduk nggone gili manuk, Iya, iya. mudun. Iya. Iki mah wis takon perahu sampean. Iya, terus. Aku ngene sakjane ngono sik bujang. Oh. Aku kok delekno apa arek wedok sing kira-kira cocok. Iki wah bodine Oh, bodi. tadi arek iki bujet. Loh. Bujang ya. Coba, Pak. Iya. Sapa ngerti jodoh sampean kepethuk nang kertek, Lah. kepethuk nang jembatan, kepethuk nang laut. Tadi jodohne? Nah, sapa ngerti? Awakmu takon. Iya, gak usah bapak mosok bos dikongkon. Aku duwe. Arek ayu rambut brentik. Lah. Lho saiki matek. Lo, wis mate kok tawak. Urusan gampang kon iki cek hubungan kerja dhisik. Ah. Nah, sampean kenalan. Mangkri. Mari. Kenapa sih Mbak? Oh, lah betul aku mbah lho. Saya Bapak Norogo pe aku iki, celuk mbah. Gak apa-apa ngurmati. Iya. Kenalan, Pak. Oh, hubungan dagang. Dagang iki. Kula dagang saya mau ndak sampean. Nggih, kula saking Solo. Solo Di Batik. pundi? Napa? Solo pundi? Balapan. Kula kesangi Solo ya. Pundi? Solo Koco. Niki kok teko pacet iki. Sinten? Nggih, Pak Asman iki. Kula telo. Saking pundi, Dek? Kula. Nggih. Badhe niku lho enten tiang pados irung. Lho. Lah. Apa? Arek gendeng wae lho. Oleh ngomong ngene kuwi watu eyung. Iya watu eyung kan lho. Saya kan dagang sembarang, yo nggak rujak, barang kan rujak cingur barang itu. Kok dagangan wis kok keliling rujak. Oh, kon kalau gak cocok kon iku gak Sing dirusi sembarang dewen. namanya siapa, Dek ya? Aduh pakai bahasa Indonesia. Iya, biasa itu. Namanya Jangan siapa? Gitu, ah. Namanya siapa? Meti Om. Oh, kenalkan. Siapa? Batsman. Gak ada suwi ini ngono. Bukan, nama saya Basma. Oh, Basma. Betul. Saya ini dagang emas. Oh, iya. Mas apa itu? Ya macam-macam Mas Basma. Iya, Mas Wir, Mas Tor. Ini ngomong apa? Ngomong gak karuan. Kan benakno jeraganmu kan. Perhiasan. Oh, Pak. perhiasan. Iya. Loh. Arek lah, bujang jare. Rondo kembang. Rondo kembang lho tepak. Kembang boreh. Wah, kono kembang boreh kan. Gak ada anak lho iki. Oh, Kandhe anak. Lah ngono wae kok nyatek ae. Iku wedok tak ulo arek iki. Wong ali dagang lemes pancene. Oh. Lemes kudu lemes gak lemes lah kale Pak. Masalahnya kan ngene. Nggih. Aku iki lak kesepian ta. Oh, kesepian lah, mbok jungkir wale lah ram. Oh, lah sulapan iku ngawur ae. Kesepian apa? Maksud saya itu, di Iya. samping kita kerja daripada pikiran panik, Iya. kita mencari hiburan. Oh, nggih nonton bioskop. Lah, apa untuk biskop? Oh, bonong wanita ta. Iya. Nomarku nak ndek bebek. Bebek kan bebekmu kon. Ponane kok ngene bibile dadi ana terusane, Wong ponane koyo ngene, bibile marat-marit kono bibile. Kok apa lah? Tapi gak mesti ya. Gak ngerti. Karo bebek saiki. Tahu, bebeknya tahu. Bebekku saiki lak mari operasi ya. Lho, kenapa? Operasi plastik. Oh, Ayo saiki. Iya, Operasi iya. plastik kok sing jupuk plastik nduk lara-larane. Iya. Kok niku operasi. Ayo saiki bebek. Wah. Tapi duduk jodone lho. Duduk. Iki mang wong tak tawak-tawakno tak bas meneng. Mulai Banyuwangi ya. Sampai teko Pandaan sama. Iya. Masih gak ada persekot gak apa-apa gak gelem aja. Lah iya. Lho, apa saiki kepethuk nduk kene bak menawa. Iya, betul ya. Nanti dulu. Halo, sampean urusan apa? Urusan mas-masan? Iya ya. Urusan. Sampean tumbas ta? Loh, kalau ada, Banyak. saya juga bisnis kok sama-sama bisnisnya. Butuh berapa ton? Waduh, ono mas tontonan rek. Iku mas apa? Kalau usaha saya Polowijo. Oh, Polowijo. Kentang, kentus, kentek, kentang. Oh, Sampean ada. iki lho, Pak. Nggih. Aku seneng ambek wong tua-tua Nggih, ini. kadang-kadang kentus Bambang. Iya.
Nanu lopo bal-balan barang lopo iku. Ada opo rek, adakno. Sampean. Heeh. Pokoke ngene lho, Cak. Iya iya iya. Urusan iku kok iso diruni. Nah, kok hubungannya aku, Mbak Markon. Iya, iya. Gampang. Iki lak pertemuan pertama. Iya, iya, Kok kedua lak tambah nemen nggih. Ngene lho. Carane supaya iso Cedek-cedek ngin mangan iki sampean. iso ngomong wong loro carane ya. Nggih. Oh, gampang wis. Ngomong wong loro. Neng ngomong loro sampean nduk witane gedhe iki nek kula gedhe kena. Dikit-dikitane lho. Lho, lak diculak aku. Wis ngene, Apa, Cak? alamat Apa, sampean nggo ndi? Heeh. Iku tak parani rono, tak kabari nggo lek ana masalah ngene-ngene ya. Iya, iya. Alamate? Sampean catet. Ya. Pulpen. Pulpenmu, Pak. Seneng Kalau- pulpen. Woi, Lah kok seneng bolpen lho, kok sak bos lek mesti nggo pulpen mosok Iya. lek nulis dititeni. Kayak nek mobil. Mesti lebet tak pulpene, Bos. Nek Ya, wis. mobil. Manuan blok 3. Meti atau nggih? Meti. Nipun monggo. Becak-becak karo kabeh jan. Ya Apa, ampun. Lho? Iya, Bu. Iki ayo diaker-aker gerakan. Iya. Diaker-aker rek. Krungu lho, coba banter-banter lho. Kon ngono diaker-aker. Bahasa lek tanggal tua iku gak krungu. Iki enggak, iki sampean tuku cawangan Pak sih, Pak? Hah? Tuku cawangan. Tak ngomong aku tak Anu, ngomong. iki bosku iki blobok kono. Blobok. Pak, wis Apa? nyanyo. Ya napa sampean nafsir kali ini? Rodok esir aku, rodok esir. Ngono tok sir. Engko ono mana rotok sir. Enggak. Aku Iki irung bahaya iki. Lho, lha apa? Ono wong wedok mesti mekrok-mekrok. kon ngomong nang irung-irung lha apa kon niku? Lah niki lek ngoten Pak, Ya, Pak, mbok ya. ono lek omong-omong embong konangan tangga sampean. Lho aku isis. Lah isin. Oh isin. Dilapurno kali Nyai Ratu. Nah, iki bahaya. Bahaya. Markon minangka tutup. Ah, Upama asap. Aku botolnya kok tutupi. Ngene tutupe buka. Lho tak saplukno kono. Gak ngono, tutup apa sih lah? Tutup. Rahasia iki lho. Gak ngono bagaimana tutup godhong iki Enggak ditutup paribasan. Paribasan. Krope. Nah, paribasan ono masalah, asep diwadahi botol, Lah. ojo sampe metu botole. Ah. Ojo sampe metu. Ojo sampe metu tutupe. Kok iso ojo sampe rahasia iki terbongkar. Lho, lah ngono. Lah, terbongkar aku karo sampean kok. Lah, sampean kudu ngerti lho Pak. Iya apa? Kartola mbak aku iki minangka tutup. Ya. Iya, toh? Iya. Ya apa carane tutup memang isone rapet. Ojo kuwatir. Kuncine kudu kuat. 20.000 kontan tukon untu. Enak lho. Golak genah deh. Wis antamane nang lah untu wis duwe tukono untu lah tambah gak karuan. Iya, wis. Jeneng sampean sinten sing asli? Engko tak takokno jeneng sampean sing asli sinten? Basman Juluk Selodono. Selowatu Dono Weweh. Terus watu diweweno. Iya, amal watu Oh, ke bangunan. bangun dalan. Oh, iya, gak apa-apa. Nggih, amalku gak terbatas duit tok. Isi barang gak apa-apa. Iya. Jeneng sampean sinten? Basman. Lho, wong lanang kok jenenge Tumini. Oh, tublek. Sinten? Basman. Basman. Betone napa, Pak? Sabtu Pon. Oh, Sabtu Pon, Sabtu Songo, Pon iku 7. Iya. 16 iki lek diwalik. Lah kan ngeten apa Ojo kon male, tombokno kucing. Kok balak blakrak, Pak, ngomong apa? Ngomong weteng kok ngomong niku. Iya, terus mriko kula takonane. Takonan. Niki gadah kula kanca jenenge Sokran. Terus duwe penginepan. Lho, tepake rek. Lho sederhana cuma bersih. Iya. Ngoten kin dina kapan? Utawa menit utawa mungkin. Hubungono. Mungkin mah nggih. Ya engko ae mesti Jam piro kira-kira? Kira-kira jam 7.30. Sing jelas ta Mas, Susan? 7.30. 7:30 ya. Sampeyan beto motor napa, Kok? Kok motor apa? Loh, aku nggo motor lorek. Yo motor tak tekek iku. Gak motor iki lho abu-abu nggih. Iya. Mungkin kula titenen motor abu-abu teko berarti Motorku. sampean kali arek niki. Iya, mbek ingon-ingon kuwi. Lho, ambek aku. Iya. Ambek arek wedok mang ta? Iya, tapi kok ada tak hubungi pernah lak ngeterno iki ya. Oh iya, aku tak terno. Iya. Mani sampean aja mlebu aku sing mlebu. Iya, apa? Lapor sirik ngawur ae. Lek menawa keturun gugahan, terus jan budal. Mungkin jam-jam pinten, Pak? 7:30. Lah sakniki kula nggih damel becak. Ya napa Pak Ojo nami Sokran. kuwatir, kon duwe mobil kan. Endi? Nang mobil mang. Mobil ndi, Mas? Ya gak ono sing mau rekaman rek. Kok mang numpak bemo? Kok numpak bemo kan cukup nang mobil. Lho, kresek. Aduh, pinten iki? Wis, 20.000. 20. Iya. Engko jam 8. Heeh. Sampeyan mriko. Iya. Sampeyan ganti, Pak. Yo ojo. Iki apa sih iki? Sing digawe ku apa jengat-jengat iki? Jengat. Ya apa Asman? Noko wadahe kocok motor. Ya dalam buru aja dalam ngarep. Iya, anu kuwatir ketindihan iki. Oh, alah celonone cincin kok nyabrang ae. Masalah iki mang mari weso. Wis ta wong dandane embong iki. Mari weso. Iya. Rambute napa, Pak? Diapano? Putih. Direng ditir lho, Pak. No mana ditir. Ditir gak iso balik lho ngawur. Enggak di spidol ae, spidol. Oh, sepidol ngawur. Mripate nih supaya arek niku rada tertarik Iya. di biru. Lah isane biru diapano? Ditunjak. Bus.
Oh, moto kok dibiru. Dadi biru lah raine waduh dah. Heeh. Kok iso belum kabeh rek. Hah? Niki didempul nggih. Rai Iya, didempul, iya. lamir dicet. Tadi cendelo. Lho. Ngawur ae kon. Pasare kepengin nom. Enggak, engko pokoke ini jangan budal, Pak. Heeh. Sampeyan nang bengkel sih. Ah, iki tepak iki tepak. Iya, terus. Bengkel. Terus bengkel Andani. Iya. Lho, Nang bengkel. enggak nang salon terus prono lho, Pak. Nah, nang bengkel dandane nyaimu. Ayo Pak, ayo mantul ayo. Kon ambek aku sangkane wayang golek kan. Lah iya. Padahal metune Supriyadi ya. Wis seru metune kancane kaya tabuhi. Penginepamu ki ya apa? Tambah suwe kok tambah bangkrut. Sing bangkrut iki sing marahi lak kon. Lah salamu dhewe mosok kasur pirang-pirang dina. Gak diumbah gak apa. Iki mah gregeten tak rendem. Eri. Kon niku keliru ri. Sing diumbah iku sprayine. Tapi diganti sing sepon. Diganti sepon. Pak kasur kon rendem kapan garine. Kon niku ya besi kon niku. Iki ya aku nek gelem wara-wara nang tangga-tangga tambah gak payu. Penginepamu winginane tak sangka sapa gelag-gluduk. Kamar tak kunci, kuncine pedhot. Tibake wingi tak cokit, wedhus iku ngono kan. Lah kok sapa dosan jero iku ya kon sing lebokno Wah wedhus. ya saking kempromu kan. Hotel iku masih gedek tapi tingkat. Gak apa-apa. Lah iki hotel e. Lah iki lho kan, ana bogokone daraku nganggur kan. Iki ya ditumpang ana apa genteng. Iya. Iki delokane kok dane koyo sungsun. Kaya tingkat. Iya. Tingkat. Lah sing turu kono anakmu. Lho, nambah pemasukan kan. Kon tak kandhani, men-menen ana tamu iku delok dhisik, disengsir dhisik. Iya. Iku wong kaya ta wong apa ngono, kon ngawur ae. Apa? Agus Muksim turu kene pirang-pirang dina gak bayar. Kuasur suwek kabeh ku. Jare ngaku kancamu. Kuwi kancane Safari. Gedhe-gedhe wis bolong kabeh gak karu-karuan wis. Lah ngono ya gak kon paku. Paku apa sih? Wingi maku ya pedes katut tepaku. Terus ya apa engko ana tamu ya. Tapi Engko kok- njaluk hidangan, njaluk ngombe awak dhewe keleren utang-utang gak karu-karuan. Kon kok sini-sini ri. Iki mono dudu hotel, iki mono penginapan kecil-kecilan. Lah ya wis seru penginepan kan. Iya, tapi saben coba balik kon bono. Kok tak kek dhuwit nang endi duwike? Ya dadi kuwi saben nak ngombah spray. Wis ana telung wulan gak diumbah blas iku. Gak ngono penginapan gak ono sing nyewa kon kumbahi terus. Wis rame-rame. Digawe turu anakku dhewe kan. Kon niku gak mari nyebel-nyebeli wong nyambut gawe. Iya, tapi ya dicat-cat didik kan, wong delokane sik gember. Saya digawe ngecat iki dhuwitmu. Kok durung ono pemasukan gawe ngecat. Iya, wong pengen nginep terus bayar ku sungkan. Lha keadaan bersih kan enak. Lah saiki nek kaprono bo jaluk purus kok gawe ngecat. Ya apa nek ngono? Iya nek nginep mari bayar terus wonge mati. Kon niku Jenenge apa iki? Penginepan apa iki? Ayo. penginapan iki jeneng ri. Padahal penginapan sing umum ae. Apa padha rukun? Apa ta lestari ta? Apa burukun. Ya nek burukun kayak gini ya buyar kan. Kak Riki, nek kapan ana wong mlebu ya apa jangan nginep ku deloken. Iki apa nek wong nginep kene iki tungdas ta? Nek kapan kok. Dia ora nek mlebu ndase loro. Ya wonge loro kan, ana wong situ ndas loro. Wong mosok kenek ngono. Biasa umume pira sing murah e? 7.500. Barang nih. Lho, 7.500 nang aku mlebu nang kon sing 5.000 kan. Kak ngono 7.500 gak ada sing nyewa kok. Kelarangin. Lah iki cagak pongkotan jange potong ya apa, Dik? Apa dilas dhisik cagak? Lah tak kandhani, bongkotan lagi tak takon buntut grenjeng. Cek gak ketone bongkotan nak ngono. Oh, ya kuat dilas kan. Kono ana bongkotan dilas.
Kon yo ngono bongkot balapane rubul pergokon. Kan pemasukan digawe celengan ae. Wis iki sing kamar situ iki, Lon. Ya apa genteng gak ono belas iki apa. Iki nek wong turu lah ya kabunan iki. Iki lak ana wong njaluk sing isis ngono karep ya. Sampe sukane AC ngoten cek isis, gak ono AC ya gendeng tak buka lho. Wah ya elek-elek ku ya sedia kipas. Wong turu dikai kipas itu. Dadi nek turis-turis teko kabeh wong rong zina. Dikai kipas kabeh rong zina kan gak apa-apa. Aduh nek kapan turis turu kene kok sing kipas iki. Pengen depan ini gak dinggoni turis ri. Apa pengen depan bongkotan ini. Loh, iya wong iku nek turis iku keadaan mampu nek gak mampu kan kadung kefefet. Apa kefefet iki? Tapi sembarangnya kudu dibangun ketok rajin, ketok indah. Masih turis-turis ya kerasa. Iki kudu bangun nikah lho, Bro. Kok bangun nikah war. Iki tinggalan anu nek kapan ana werbek jalukan KTP. KTP. Iya, KTP ku ana mau dibojo tapi lanang wedok nek duduk bojone aja dilebokno makene. Oh, ngono ta. Iya, sing lanang kon mlebu. Sing lanang kon mlebu kamar, si wedok tek njoba ambek aku. Wah, mangkane pengene pon iki bangkrut perkara kon iki kan. Tak jak omong-omongan. Tak takonane. Loh, kon. Lho, Rukune. Sapari? Kanca dhewe gak nyewa maneh iki. Nggih tak tepakne dhisik spray-spray iku. Sik ta iki urusan apa kok mau spray Kon njaluk sing sepon tak kasur kapuk. Napa? Gawe turu. Apa ya sing legi ae gak usah pahit-pahit. Apa sih tang kopi? Kon turu kok. Turu. Kon gak ngantuk ta? Wong gak mari wayangan kok ngantuk. Kon iki tawa sepon iki duwe sepon. Kowe ku damen ngono kok. Oh, damen iku obongen ae cek gelis. Kok iso aku mak krungu jare lek wong mrene, lek wong loro lanang wedok lek gak surat kawin. Iya, ya bener ya. Bener ya. Lek bujang ijen gak apa-apa. Makane bojoku gak wani rene lho. Apa? Lah kan durung kawinan gak bojoku. Gak ngono Iya, masih bojo sapane nyusurene tak usir. Mau dorong kawinan. Artinya ngene, arep perkara iku rek lek durung kene lek nginep ya, lek dudu bojone awakmu ya kudu sing hati-hati. Kudu nurut peraturan. Iya. Masih Kartolo kene nek gak nggawa surat balik lho. Aku mrene gak nginep kok. Lho coba balik lah sing bayar aku sapa. Tapi kon niku wis duwe ancang-ancang kon niku. Oh, bos ancang-ancang ya. Iki mbok dibersihno mbok riri sing bersih. Iki sapa sih pegawene sing ndi sih? Sing jeragane sing ndi pegawene sing ndi iki? Jane jeragane ku aku. Ha, pegawene gak bayar tapi pegawene kekempro. Ya lek gak kempro ya apa gak bayar terus aku. Kayak sik 5 wulan lah. Ya mbok dibersihni rek, mbok menawa nang luar kota. Kuwi sing jangan tak berseni, tak tawak-tawakno gak payu lho. Iki lek berseni kondol ta? Iya. Ora apa kondol iku? Regane aja dhuwur temen, kira-kira arek ludrukan iso menjangkau. Oh, awak dhewe ngindari arek ngono-ngono iku. Nek kon dindari lapo kanca dhewe kok dindari. Iya nek kon pekno kancamu dhewe ya nek arek drukan, yo bukune sing dukur. Pak kon iki sing iki spray nek durung ono. Iya, iki spray bojomu gawe rene. Oh, tak kadekno durung tak tebus tak ono. Kon dhewe ganti sesek. Heh? Diganti spray sesek. Aduh ses. Itu gelondangan. Wis kok kon iku mbakul nduk pasar e Mar. Wong bakul koyo ngene kok asli domong sesek. Iku malah ana kanca rene masih kanca yo opo ae dihormati. Lagi lawangi lho lho. Lawangi lho. Gano grendere lagi selorokan tok ngene iki. Namun penginepan di seloro karo pring ini ya apa rek. Ya tak elingno ya. Lah ana kanca rene sapa ae masih sugih miskin apik ono ae. Wong arep perkara kok jare sugihne. Tapi sementing ku ngurmati. Kon dipasangi bangkrut kon. Wih, kok dipasangi ayo bangkrut. Wis ngene, iki kamarmu piro kabeh? Kabeh iki rencanae 16 tapi jono loro lho. 16 iku kamare tanah ndi? Tanah ngepas. Iki kok kira-kira isi ono isine kabeh ta? Kosong. Pirang dina kosong? Saulan kok gak payu. Ya sak lawase kosong lho. Lah nek ngono ya kecoak iku singkirno kabeh ri. Iki ono tamu. Iki kamar loro utawa kamar papat engko ditepas mbek wong. Iya. Nek ngono ri, semprot ono ri. Sik digawe nyemprot apa dicelokno PMK. Sisan robo. Sik ana dhuwit wedi sik gak nyemproti. Nyelang-nyelang aku ditagih gak iso nyaur takno. Iki ono bolo dhewe kate omongan rene. Iya, urusan dagangan. Tapi sing lanang iku nyeser ae. Sing wedok mbok nimbang mbongkak iku urusane kono. Sing penting awak dhewe nang. Iya. Nek kepengin kamar dingin diturukno jeding. Turukno jeding kan. Kamar dingin iku dikom jenenge. Kamar dingin. Regane. Ya mbok urusan kok mau dhewe. Sing penting awakmu karo aku saiki ngetokno dhuwit. Ganti kan. Kon presi kira. Wong loro. Kamare ya kamar mbok urusan kono mbok loro mbok papat urusan bos. Ya ngono kontak 10.000 ya, Pak. Iya wis. Kamar sing istimewa turu mek ngadeg ya.
Wis sak meter persegi. Durung ngadeg. Ere iku dudu kamar jedeng iki uri. Ngatakno. Ya, Pak. Tak 10.000. Ya ngono ya. Sing 5.000 sik. Kok torok Aku sik mana? 5.000 kon sik 5.000 sik. Pira sih 5.000? Oh iya 5.000 edan. Enggak iki. Bon apit blah. Iki sing 1000 petang 1000 kon kan? Sing 1000 ana. Kuwi 10.000 kok. Nek kon iki 5.000 aku nyekel 5.000. Kon iki penginepan ta nebas bongkotan. Pengen ana wong turu kain ketinggalan niku dikene negara apa mari? Ojo kok wong balik kono aja nakalan kono. Gak oleh lek kari ya disimpen. Kari disimpen nek gak balik didol ngono lho. Lah winginane didol dikekno. kanca dhewe ketinggalan nuntu nuk kene. Blontang. Ya ndak kula lalian ya untuk dicoplok. Wis tak 10.000 guys. Matur nuwun ya. Kowe tak goreni wonge. Ya, wis tak tinggal. Sing gelar rene lho. Iya ya. Sokan wis nyeret mlakune lho. Balik-balik no anu rit. Paran rit sedekah dalek-dalekno penumpang. Oh. Penumpang anu wong nginep ndok kene. Nginep ya. Oh iya kayak galan pasaran. Wis termasuk sponsor. Iya. Apa wong sak wulan ngene gak. Saiki ngene ya, awak dhewe tak usaha. Kon tunggu nduk kene ae ya. Lha nek kesene mau iso. Wis kono lak cukup tak beres ya. Oh iya ya wis. Dalane iki pancen yo enak. Biyen ketane soro bareng saiki wis enak. Riwayate gak karo-karuan malah tak jenengno CV riwayat. Anyar, produksi baru. Jenenge riwayate ya soro biyen niku. Asale lak dagang cilik-cilikan aku, kulak gurem. Oh kok gurem ya apa sih barang cilik-cilikan. Saiki dadi wis gedhe. Ate padha jujur ambek bojoku ya enak. Sembarang fair kulak sakmene, bati sakmene ya padha jujure. Kun. Lho. Kula ndugi. Enggak apa-apa. Beto kudu. Kudu ambek laos. Lho, lah terus Cak Pak Basman. Kok cak kok ngamak sih awakmu? Anu Pak Basman. Nah, lak ngono. Kula niku lak ngalor ngidul dijak mawon ta. Heeh. Dek niku kok ndelala tumbas pelem mboten purun. Tumbas nongko mboten purun. Kok njaluk kudu. Lah niku terus iki gak ono ndok omah kanggo jamu ngoten. Oh, kan niku wau nggih kula nggih beton niki wau kangge oleh-oleh. Apa-apa pokoke ono hasile. Nggih. Masih titik-titik pokoke lumintu sing Nah, ngerti. nggih kula dagangan kali Basman seneng kok. Dijak blosok-blosok ngono. Wah, blusuk ping 3. Blosok. Sedina niku blusuk ping 3. Kula sing mboten kuat. Mangane kok rusep kok. Lah nggih, sakana terenggiling antarane. Wong kula niki kali Cak Basman niku kok Cak sih. Pak Basman. Nggih, Pak Basman niku. Roman pendek itu. Perkara nyambut gawe niki untung titik enggak apa-apa pokoke weteng wareg ngoten. Iya, gak dadi penyakit. Sembarang nek porsir dadi penyakit kon. Nggih, niki wau asal dagangan saking pacet. Apa iku? Telo. Oh, telo gawe krepek. Nggih, tapi niki wau sing dibeto sik 1 kilo. Hah? 1 kilo. Lah iku lak gawe kolakan dhewe, wong kula kok 1 kilo iku lho. Asal pesenan cuma kangge contoh. Oh, contone. Ya gak apa-apa. Lah niki wau ancen mburi mriku asane wau. Lah laran lapo ae kamu mlebu iku. Kirangan wong niku wau dhewekne aku ki kok mari ki kok ayo lunga maneh barek aku ngoten nih. Mulai sedit. Ya kok istirahat. Ganti dasi ambek sepatu tok ae. Oh iya. Ganti sepatu ta, Pak? Iya sih, Sepatu pakai. roda. Kon ku ngawur kan niku, Bu. Lah sepatu apa? Ganti ping piro sepatu? Ya biasa sepatu preman celono kemejan iki ganti sih. Oh iya. Nah ngono ta. Kulakan apa ae? Lha iki mangan apa kula telo barang. Oh, kulak telo. Wingi kula anu ketuget. Kentang terus sembarang. Iya. Kentang puntek sakniki ganti telo. Pak, mbok belajar gawe iku lho, Pak. Apa? Ikan hias iki lho, saiki ku maju iki. Lho temen ta iku? Iya. Lah terus cara tempatnya akuarium? Iya. Oh, akuarium. Sampe kok pelo sih. Lah yo. Aku apa kon? Aja ngomong kon anu. Kok tak bingung kon ada apa DKI sar bingung kan iki. Aku. Lah ya tempate lah iku. Gampang yo gawe engko kon ono Pak. Gawe gendongi ngono lho, Mas. Gampang. Gendong. Gendong udelmu kobong. Ngawur ae kok sak kon niku. Ambek lele lah saiki maju
kedu ya. Oh iya, lele tumbo. Bibite ya. Iya. Iku apik iku lele ku. Lah iku gampang, Apa? guri ku dikeduki. Oh iya. Iya. Lele ku ana sing kuning, ana sing ireng lele ku. Heeh. Warna-warna. Mulane awak dhewe nek mangan lele sing hati-hati. Lho apa sih? Loh, lele kadang-kadang keliru lele ku. Ya. Ya gak apa-apa. Iya, Pokoknya apa? Pokoknya sah deh. Iya, sing penting ku hasilnya, Pak. Nyambut gawe apa nek gak halal gak enak. Iya sih. Iya, ya? Padha jujure ku enak. Loh iya. Ora. Apa sih kon? Wah, iya ngono. Lah saiki anu Dik siji galur gawe. Sepisan aku lume. Mulai. Metu ya awakmu. Wong kon sibut ya ta? Apa sih bet iku? Apa sibut kuwi? Bojo. Iya, terus? Lah di samping awak dhewe memang tukar pendapat masalah kerja. Lah saiki aku balik maneh, Dik. Balik. Aku tak belek. Balik maneh, Dik, nyambut gawe. Iya ta? Oh, bulik. Oh, bulik kok balik kok. Lah apa tau nang Kalimantan? Lah iya aku tak balik. Iya. Heeh. Aku pakaian siapno. Tasih ganti tasih. Ngepakan apa? Pakaian jaran. Pakaian nopo? Pakaian biasa ya, Loh, ya apa biasanya lah tas ya ganti. Oh, tas ganti tas apa? Tas min. Tas apa? Lo tas gede atau tas cilik? Wis tanggung ae kayak lunga seminggu, Dek. Lunga seminggu ya ta? Aku piye melok mana, Pak? Lho kon minggat to. Gak kono, melok blusuk-blusuk maneh. Iya, melok takon kon iku Golek dagangan ya. Pokoke kon tak gawe wadal lah melok terus kon. Oh, niku apa gak enak maning. Pokoke melok terus kon iku mangan, gak mangan apa jare Ike. Dile jenenge dile. Iya ngomong apa Ike rek. Iki lo tasnya? Ya. Wis tak bener. Kon gak ganti ya kon. Ganti ya kon wah salah pakaianmu kon. Sik ta. Masalah. Perkara ganti ku kan urusanku. Iya. Kon potong rambutmu ngene to. Iya. Kok aku tak potong nek dalan sik. Iya. Iki wis dicepakno kabeh ta. Apa dicicit iki? Dicepakno kabeh. Pakaian sampean dhewe. Iya. Lah pakaian ku lho. Lah apa urusan dhewe pakaianmu lah penang Lah ibu. kamarmu ku nduk. Lho lah sampean apa gunane nek omah? Lho, anu iki bojoku lah kon ngomong bojoku. Aku iki dragane. tak sangana bojoku lali aku. Oh. Iya wis tak cepakno dhisik terus melok budal ya. Iya. Tadi lah ya, Bu ya. Iya, cantik lho, Pak. Sing tadi ana tamu lho, Bu ya. Heeh, tak dongakno rezeki yang akeh. Oke. Terus tak tinggal, Bu. Iya, lho kok tak bocah kamu? Lho lah aku nyeluk sampean kan, Bu. Lah buke kok gak enak ngono Iya, sangane. tak budal, Bu. Iya, hati-hati. Din. Hanya nih sopir jitik weblas. Tok. Lho kok ana tekek. Iku lho kok tekek. Lah kok tek. Lah lawange sing ndi sih lawange iki? Lho, gak lawang-lawangan wong rekaman. Bisa iki omahe. Neng, pangling. Oh alah, karambol. Sapa? Wah, gak tau kepethuk kok mblakrak gak kata Kertolo. kolo. Ya. Waras ta? Waras wong sik longgo ngene. Iya, kok wis rodok Rada apa? Sokan kok goyang-goyang sampe tok aku. gak rodok lemu ya. Heeh. Sudo nyene. Jodoh. Nek omah sing wedok nyambut gawe, sing lanang nek paran ya nyambut gawe. Iya. Iku tumpukan apa iku? Hah? Tumpukan apa iku? Gombal. Kok gak diopo? Di ngawur ae. Pengen ngugong barang. Oh alah sing dhisik wis ya apa balik-balik rusak ae lho. Ya apa? Sapa sih penitine? Ya kanca dhewe. Balik-balik nglaras. Lah ya lek ngono ku ojo dimot cikar, saiki ku dimot gledekan ae. Lah Cikar wis gak oleh mlebu kota, gledekan lah oleh. Lah saiki anake iku kok telung prapat iki. Oh, kale sapa iki? Hah? Kale tangga. Tapi lah gak apa-apa tanya kok Ya ya. gak apa-apa. Sembarang sampean tangani yo. Heeh. Wingi ana urusan bumbu ya wis ditangani. Iya. Urusan gong ana wong golek orkes ya ditanggung. Sumur barang tak tanggung lho. Sumur bor. Oh, delem. Iki ana omah didol. Oh, mak wah gede iki rek. Gak omah yo cilik kok sampe terbesaki. Eh? Omah pramuka. Oh, mas sampe terpesagi lho. Iki omah sokran sing penginapan iku jange diuncalno. Lho iko, masa lho? Iya didol murah. Tak laris e. Iya bangkrut saiki. Walah. Wong gedhe iki kok gak dicet gak apa. Iku kala jengking akeh. Tekek barang. Lah didol sapa yang gelem nek kalau jengking tok? Enggak lek kedu sampean kan dibangun. Iya tak api. Pokoke tukang kok aku gampang ya. Hah? Tukang Kok kayu-kayu. bareng pisan? Iya gampang urusane Iku mbek diganti sampean. letter apa iku anake? Letter O. Iku mata sumur. Ya enak mumet ae nggo. Ya letter L gak apa-apa ya. Iya, terus Murah kok dikekno me Iya. 8 juta. 8 juta. Sertifikat lho iku. Masa? Iya. Gak milik yo. Iya, terus Alah. wis mari terus di sertifikatno saiki. Murah lho nek ngono lho. Mulane sampean kudu ngerti ambek aku. Ya beneran nek ngono dhuwitku ya wis ngumpul iki. Ono piro iku? Hah? Ono piro? Iki. Si ono 200. Si tak utangi ya, Wah. Sapa ora lapa aku njojono Wong dhuwit. tuku omah 8 juta nek 200 ayo diguyu wong. Enggak ono sing
simpenan. Gak aku perantarane. Wis dulur dhewe gak usah persen-persenan 10% 20 gak usah. Wis sak pawe pokok pantes ngono lho. Ngono ta, temen ta, aku nang bundul limburi ya kamu. Lho, gak ulek musuh aku endi sih aku tau mbek wong. Ayo, apa-apa. Tahu. Lah pisan pokok sepeda kodok ta. Saiki wis gak dik ngono. Pokok Iya, sampean kok. ro karo aku lho ya. Iya. Heeh. Wis ta, pokoke ndok omah ya. Piro iki? Hah? Aku nang aku piro? Iki sih ana dhuwit piro iki? Ganggu aku tok lho. 50 malos Abote ya. alote koyo gerangane takno. Lho saiki kok kudu pritungan. Wong Iya. kan kudu ngono lho. Bapakne biyen niku pancen walut bapakne. Lek bojone iki sik bralah. Tapi lek sing bapakne niku walut setengah mati. Ngene lho, Dik, ya. Di dengkulmu ngono. Lah aku tak genano. Ya, apa sih, Yu? Anu persenanku gampang. Aku kan gorong ro anu lokasine omahe Sokran ya apa. Ya tapi dhisik kanggo numpak becak ta bemu ta apa ngono lho. Lah ya iki gawon sik iki. Iki kene. Ya. 30 sik ya. 30 ya gak apa-apa golek memang dadi 8 juta piro ngono wis gampang ya. Iya, aku urusan buru. Nek ngono kono tak kon ngresik dhisik. Ya wis nek ngono dhisik aku tak tututi. Ya tak tinggal ya nyamuda. Arekku gak pokro. Tak ngitung dhuwit dhisik. Wah, namamu melorot maneh Kran. Lho sapa masih kok Lah dikene? kamar sing mburi durung dadi kon gawe latihan ludrukan. Apa sing ngobong-ngobong nek pinggir gedhek. Kono ora ono ae kono arek-arek ri. Iya tapi ya apa urusane nginep ya apa? Iku wis gak digawe iku sing mburi iku. Masih ngono Kran, nek duwe cita-cita bangun iku aja ngono ta. Iki sing ngarep kaya bunga-bunga ri. Dikai kolam ya apa? Heh? Dalan iku dikai kolam, dadi tamu mencolot. Nek kepleset kecegur ngono kono. Lho lho, terus teko rene. Dur, lho. Wes. Wis arek penumpang. Walah. Ketara lek gak tau nyekel dhuwit ngono. Tambah dhewe wis tambah. Oh iya. Lah ya sepurane, kertin gak ono bayang lho. Gak apa-apa jare. Rebile ku anu coplok sese. Mengko nriman kok. Hah? Re, kene perkara capak sesi aja kok ngomongno ri. Nek ngene. Oh iya. Nita. Engko omong-omong teng mriki kali bose, dadi enak kan tenang. Oh. Lah niki sing duwe penginepan. Nggih kula. Lah niki sing bagian ngresiki. Hotel apa? Lho. Penginapan cap. Nggih. Penginepan munggah mudhun. Kopi shop e ndi iki? Terus Kopi shop. Oh, kon lho, kopi shop jan kopi campur sop. Ya apa saiki? Kopi shop napa? Biasa nang hotel deh. Lah niki mbon biasa ngeladen hotel ning biasa biasa. Untuk minum. Ya ajak turun kene Pak Kran. Dekeneme bebek ya. kon. Saya pembantu nih, terus endi? Saya. Oh. Apa sih? Kok saya ku apa sih? Apa? Jangan maju nih titik lah. Apa sih Mbak sampean ngomong apa sih niku? Minta apa? Pelayan. Oh, saya Pelayan Saya ngerti. minta minum ya. Iya. Singapura sling. Apa kuwi? Singapura Jaluk disiling. Selingnya apa? Minum. Oh iya airnya sudah mengalir seling sudah. Loh. Kok iki ngombe ri. Oh, sing kena-kena minum dah. Kendi lho banyu. Minuman itu loh, minum. Singapura sling yang sudah diramu. Lho, banyu kendi kok sing dikocak. Iku lak wis bening ae iku. Wis roti ae. Oh, Roti. Godok. Roti kodok. Karto lho. Tamu kon minggat ae. Apa? Ah, ngerepoti aku, bingung aku. Gak tahu telepon situk ngomong gak karuan. Sing pelungsing. Nek roti godhog gak ono kena roti kalung ae iki. Ran gelem, gedhek sing bolong iki dadi tempel ta. Minggatori. Iki nek balik pisan tamu iki bokon. Oh, katone tamu situk gedhek bolong ngomong ae. Bingung aku. Wis. Ngene lho, iki gak niat nginep. Iki niat omong-omongan Cuma soal. bisnis. Bisnis. Loh, ya ini loh nya, soalnya saya ini kan Nyanya. Apa? lah iki terus Nyabok, Pak. Oh, lah iki. Endi lah. Lah ya iki nggone. Lho iki tau apa kok nyeluk tukang panggur? Iki tau ngemplang iki ren. Dede aku. Oh ngapunten modal lupa. Wah, Kon iki sandiwara Dracula. Ya apa lho? Gak iki lah ketemu nok kene. Lah iki lah anu pegawene. Waduh eman sing wedok. Sing wedok ayune ngono sing lanang koyo ngene. Apa? Ana iki. ngawur. Iki kok omong karo bos iki. Aku iki sing gak Mbak jane Ning ngene
perlu iki ngeterno bos ora. Ngono lho, aja ngawur ae. Iki lho, sing mlebu iki loro ta. Iya loro kok ngono kene iki. Aku iki lho, Cak. Aku iki bingung. Iki dakekno taman mburi kono ae sing nisore sembojo to. Loro iki engko kaitane. Lah iki lho. Selamat mamel. Loro pisan. Oh, selamat macul. Lho ya kok Selamat malam. Oh iya, ya apa? Wes, lah iki Kartu malam iki bengi ta awan iki. Mbah, awan tak bengi sih. Kayak bengi ae enak. Kayak bengi ya. Iya. Wis karepe ta? Iya, iya. Ya apa Pak dimulai ta saiki? Lho, ojo ngono kok niku. Lho ngetek ki arek iki. Masalah. Sabar Riri. Ambene wis kuat ta. Gran. Sing pertama ki lemu-lemu. Aja rame-rame supaya ki gak nginep suwe. Bayange dikeki kabel. Kayak kabel meloncot. Lah iki sing pertama wis gedhe ngene. Iki bayang apa sih? Iki kate omong-omong. Sampai niku Mulai ngomong. asosiasinya tuh keliru. Ambene ku kangge lungguhan kursi Wis mboten ta, enten. pokoke Bangku. galare dibenggang. Oh, dipegang lak belosok. Saya tahu ini bukan losmen, bukan hotel, penginapan, tapi namanya harus diberi nama. Podo Joyo lah gitu namanya kan baik. Udah pokoknya ada joyonya ya saya. Ya. Iki aja salah paham yo. Padahal ngomong sing enggak iki perlu rene gak perlu nginep. Iki wisan dagangan. Pak tak tinggal sik. Iya. Becak. Oh, iki lho 20 maneh. Ya. Salah iki lho, salah suwun lho ya. Keren. Kon akeh aku kan. Ato lho. Aku iki durung oleh lebon lho wis kanakan selawe lho. Gran. Kok iki balak-balik duwe ae. Iki durung bayar iki cek geger iki lho. Kok iki Gran. Ana wong iki teko kawat-kawat iki sing. Putun kan. Putun iki. Ya wis nek ngono ngene, Pak Basman. Iya. Kula tinggalkan yo. Iya. Ning mati kula tinggal sampeyan Iya. kan omongan teng taman mawon mburi ya sono kene ya engko gak ono. Ya tinggal. Maksud kula niki mboten bermalam. Lho lagi. Cuma kula iki mlebu kamar. Bleng, wong loro. Omong-omong. Lah omong-omongan sebab kode dagange ta. Oh, protekan Gak sing apik-apik ditokno sik, Gran. Mlebu iku cuma tanda tangan kok. Oh, nggih. Iya. Pak Sokran, sampean percaya niki bos kula lho. Lho, iki lho, Kan lho. kula purun ngejak kanca kula niku kanca kula sik bal-balan kabeh. Sampe iki kabeh. Kan biare bal-balan kula jak mriki kabeh. Ya, nek kepengin remek Pak anu hotelku sampe penginep aku ya celukno. Lho, perlu cek laris ngoten. Anu, sinten arek sampean? Kula pesnan. Nggih, niki nek kapan duduk bojone mboten sampe suwe-suwe ten mriki lho. Oh nggih, mboten bermalam kok. Monggo, Pak. Ayo. Silakan berteduh, Pak. Oh, ayo berteduh. Wis tepak Nyuwun. ngomong. Oh, monggo. Wah, iki lho. Ojo omong-omong lho. Nginep maneh iki motone liep-liepi. Saya ngantuk. Pusing. Monggo pinara. Oh, nggih. Lho, pengenepane anu, Dik Sokran. Lho. Nggih, iku lho. Lho, Dik Sokran, pangling ta? Sapa? Lho ah. Alah, sapa sih? Sapa sih iki? Ah, Wah, ngono guyu. bojone Basman. Lho alan ning. Lah iya. Ngene lho, jarene anu sida ta iki Mas sampean didol iki. Lho. Jare sapa ning? Jare Kartolo. Lho, Kartolo. Aku wis cocok regane lho, sik tak delani lokasine ya nang mburi ya. Kartolo ki apa sih kok didol iku? Wong tanah apa wong iki gak tak didol. Wah, perlu ki sapa jane? Hah? Bojone Basman. Hah? Aku kan dagangan. Loh, bisa kan ini? Hah? Tanah itu turun. Tutup. Lawange wis sempal kabeh. Anu niki omah iki mboten kula dol nggih. Sampeyan minggat mawon. Alah, kepengin ro nang jero-jero kono lho. Lah kali dagang tadi. Ayo, amburi. Aduh, sapari rek, sapari. Pak, Apa? mbok sapa kene lho isi setengah. Masalah mati ya? rego nek dadi. Heeh. Engko ayo diparani. Iya. Apa takon nang sing marani? Apa loro ae. Pokoke Iya. siap. Cocok mboten kok. Lah, kok sampe niku? Oh, lapa-lapa kok niku. Leren, begandringe leren. Waduh. Pak iki tuh distempel. Stempel dengkulmu ngono. Kalau oh, iki. Mengkir sih. Ada dudu yo Ya ora. iki tak bisnis iki. Iya, Dik. Bisnis anggrem ndok kene iki. Ya enggak omong-omongan. Mangap koyo jaran. Iya. Jaran-jaran. Kan dagangan dadane nyidem bekas rusak. Sewani jam-jaman lho. Iki aku opo Ayo iki? sapa iki? Cepetan apa selama mambu angin. Iki lha opo kok nek mambu angin Sapa iki? Sapa iki? Konco. Durung dadi. Ayo mulai. Oh, mulai-mulai kon. Gelem gak gelem mulai. Ayo tak cewer ayo. Ayo, enggak masalah. Lho, dijak mulai ya apa sih? Sapari ongko sejalun lho. Sampeyan siapa sampe? Undi ongko sik. Mbok aku gak gelem iki ya, aku masih balik ya. Lho kebak lho. Lho re ocol pisan ri.
Waduh ya apa keran, recek apa sih awakmu iki keran. Ya sing marah anak kone iki. Kone kuwi wis delek penumpang gak tepat blas. Iki mang lawang ngarep ana kolam gak iso mlayu mang. Kolam ya apa kone wong ngene kok digawe kolam mosok tamu sakmono kaya gak sing bayar iki. Lah ya apa ngene? Din. Hop. Juraganku mang nanti. Iki juraganku. Ya iki. Ha iki. Sak niki bayare wae dereng sedaya. Sapa? Juragan sampeyan dereng bayar. Dikapano? Nggih, lanang wedok dereng bayar sedaya. Sing ndi? Iki tibae kuping ana lawone. Ya gubek pisan iki. Bayar sapa? Dereng bayar kula dereng. Sing bayar sapa? Sampean. Lah aku rumang sapa? Lah sampean Gawe Loh, Din. Oh, kanting. Wah, ngene iki ya apa ri, sapari. Wah, wis bengong.